ugek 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 saduri tomel mel bergegek ki mandek dadi wong urip iki aja mung mandek ugek ugek kuwi obah kowe obah tegese dadi wong urip kuwi obah nyambuta gawe manut karo kabisanmu apa nadyan mung entuk sak dulit mung setitik neng enak mudeng sebab apa kuwi keringetmu dhewe kok ora mangan keringete wong liya ngono